Selendang kuning kang saking ukir kagem Pak Eko Mugiono. Nggih. Salam kagem panjenengane komandane Cikarang. Iki nek sing nyanyi, mbok sing nyanyi kowe ya, mbok sing nyanyi Birgita. Kuwi kurang mlebu ning ati, lek ora sing nyanyi sing lakoni dhewe. Nggih. Ya enek engko tak omong. Sing nyanyi Mbah Sukron Suwondo, wong sing reda Mbah Sukron Suwondo kok. Tekan ngendi mau? Swara kurang premono ning wasis rum aku ngrum marang bendara ya sulistya pijer ngencangake alis kayo anak-anakku barang dong lumbuk kayak Puput terus sapa kae Dwijos Anom Dwiko siap iki nyang kuyung sedulur Anom Dwijo Kangko iya Anom Dwijo Kangko saiki Anom Dwiko ken beda iya anu rekeninge ben ora kleru terus no sasideman ya Bir bacanya Bir ya berdiri Bir pun atur mawon nggih kersane nanggapi dibaca ki anak wedok nggih bisa pokoke sehat selalu Pak Kangko amin ringan lancar sukses nggih matur suwun nggih Pak Kangko sami-sami sedaya mawon mugi kesenian wayang kulit Bapak amin matur nuwun Pak Adi wakile bapake dalang-dalang nom-noman sak nggih Surakarta Hadiningrat matur sembah nuwun pamiyatipun mugi-mugi saged nyurung semangatipun adik-adik lan anak-anak kula wayang semakin jaya di Indonesia. Amin. Salam kangge Dwijo Laras. Siap. Salam kangge Mas Jajan. Iya. Jenenge apa to jenenge? Tepuk tangan. Ayo Bir, lanjutnya Bir. Luwe becik pantangan tembang papisan Nanti aku